tak boto nang Mojokerto mangan sego embo ping 5. Asik. Dadi Joko aja gampang ngersula, kepingin urip mulya rabi ya rondo. Rondo saiki pancene ayu ayu. Ongke cari ses. Lali kabeh iki. Yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak goleren ning cagak kebak tulisan warna abang tondo kasih sayang jenenge gubuk asmara biyen ate tak go andum tresno tanpa bantal tanpa kloso bot abot
ke manungsa bingung dolek penggiaan awe ya kabeh dituntut kanggo memenuhi kebutuhan supaya ekonomine gak kekurangan ayo padha eling dulur karo anane teknologi merga iku bisa dadi iso aluse secara offline maupun melalui aplikasi dijamin berhasil asal mau berinteraksi au iyo hae ya iyo iya iyo roda berputar semakin jelas kehidupan di dunia terasa sekilas darah pikir manusia sungguh terbatas perbuatan yang salah menjadi prioritas di dalam kehidupan beraneka macam ono sing wira swasta uga seniman pabrik industri wis membuka lowongan kanggo mengurangi nilai pengangguran mulane ayo bareng semangat nek urip ana donya bareng sing giat mulane ayo padha bareng sepakat boleh bersaing asal secara sehat tapi aku iki seneng karo dulur kene wong sakmene kae padha ngadep rene kok yo ngertine sing ngedung ganteng rupane ono sing rasan-rasan dipek mantung oleh no putune. Alhamdulillah termasuk desa Banyu Urip iki langganane karya baru. Wingi kerobongane nang kene panggunge ngadep rono. Saiki kebalikane alhamdulillah acarane nggih sedekah bumi nggih ruah desa. Sak mantune desane dibancaki masyarakate, bapak panitiane lan sak wonge kabeh diparingi rejeki ingkang halal barokah. Diadono saka balak lan blai dadiya menungso sing wangi. Wangi tegese kaya ambune kembang. Dolek sandang pangan mesti gampang. Allahumma
becane sing eling, becane sing boten eling. Kula damelaken gending padha eling, cek eling nang karya baru, cek eling kalian Mas Aji. Ngoten nggih? Tarik Cak Ri. Panjake dereng. Nggih panjake kula nek mboten ditabuhi mosok ogel-ogel dhewe, Pak. Panjake. Lho, panjake, Pak. Cek gak ngerami ae, Pak. Nggih. Nggih, matur suwun. Dari mana datangnya lintang dari sawah turun ke kali, dari mana datangnya cinta dari sawah turun ke hati. Rembulan
saya dadari angen lintah kemukus perawan kene jarene gak rapi-rapi jaring ngenteni tuweke wedhus kayu kayune jati menek klopo logore limo rapi ayu manasno ati tak jajal rapi rondo dada urip tambah nelso dadi tak trong dadi tak trong ditak tutrong tutrong ditak tutrong wong ya wis tuwek diongkek-ongkek kon kok kadang ngluguri wong-wong ditawur wong banyu urip kon kok jangan tapi suwi. Kalau ada wong gerang tuwek-tuwek kok dia nggak cukup gandengin dulu. lha sing gandeng aku sih Cak Masih aku biar tahu ganteng Ji. Gak mosok kaya awakmu. Masa? Lho gantengku biyen Jokoku. Wong banyu urip lho katut aku kabeh. lulu glani Ojo cacah banyu urip Apa? begengge lho katut aku. mosok mblaran nang begenggek Kon wis jelas Sidorondo. Sidorondo Bolehmu kucul. lho lha apa Kon ya Sidorondo iki padha karo nyemoni rondo banyu urip. banyu urip sak sret gak ono rondone Jare sapa? Apa? Wong aku mikirane mrene lho tak hitung rondone tok suwidak. mosok net Seitu kali sing nombal luas. Lha apa? Tuwek kabeh. tuwek kabeh Ya Sidorondo kaya aku iki lho. mosok sing kodhong kuning iki kaya rondo net Nek delokane kaya iya jane. ayo kon iso gak Sidorondo Wong aku gak iso. nek kon nyanyi sing enak Iya. mergane banyu urip iki langganane karya baru nek kon enak balik rene maneh Iya. nek gak enak gak ngarah kon rene mulane nyanyi sing Ojo enak nyocok. Wong sama kelagepen ta ayo Sidorondo Nani. nano nani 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 nano. iya Nano nane nane nano nane nano. Nano nane ni nane nano. Nano nano ni nane nano nano. bapak-bapak ibu-ibu repe jonet mek nano-nano tok Nano mataku. sok plak-plak iki lho Mangan prupiji Iya. dicampur ketan. enak Tuku sewek jika pojoke suwe. Lha apa? Aku rapi ji mau milih sing prawan. Enak rapi tuwek mari bulan madu rong dina mate. kok matek iku lho Enak iki mau warisan. kon ngono iku ajane Mlaku-mlaku ji Iya. nemu rondo ayu. rondo ayu Nek tak sawang seneng karo aku. Jilani? Tak cidai ji kok guyang-guyu. Iya. Bareng tajak ngomong tata rondone bisu. lho bisu Masih bisu sih. Iya. Pokoke rondo. Gak masalah. Masih rondo aku gak apa-apa. Iya, gak apa-apa. Rondo kan duwe donya. Iya. Jane gak ngersula. Aja. Sing penting rondone duwe tuku. kon lho wis tuwek porno Lho, sing porno sapa? duwe to ima lho Duwe toko. foto rek Duwe toko sih. Topo. Rondone lemu tokone gedhe. Lho, lah dodolane? Dodole bawang pre. Lho.
Penayap ae. Bawang pring nek wis sumute lak putih ha. Akarku. Lah iya akare. Iya kok sumut. Lah iya aku nek arep sumut toyote ya. Akar. Bareng maru rondone nggawa bawang ji. Heeh. Sumute tak jabut. Lho lah apa mbok cabut ya ngawur. Lah rondone muring-muring. Lho, ya jelas. Iya ta, tak delok datake bawange cuwil. Lho, tanggung jawabmu. Iki tanggung jawab aku nang galangan. Ngono ngomong gede. Iya iya. Tuku apa? Golek LK ku. Lho. Gaya apa? Kengelip bawange rondo. Yo. Yo gak kenek ta lah. Ayo, duit mbakku. Ayo. Tak pek kopiahmu net. Apa? Lho. Duit. Waduh, mosok kon wis dublek net. Kowa kalau jare kok lho. Gak pantes ngelodrok ya munggah. Ya ampun iku. Keren apa ngelodrok. Ya ampun iku. Nek aku tak pek kopiahmu, anggapno lambemu. Oh, dianggapno. Iya. Ngomong mama Pak Belmu. Tak pek kopiahmu net. Wah. Lho, Jare dikongkon mangap. ilatmu tokno ilatmu. Ware iki rek enom kowe ilablek gak karu-karuan. Tak pek kopiahmu net. Nah, Kok kirik kon iku. diri matamu ngono. Wira suara. Wira suara. Heeh. Tak pek kopiahmu net. Aku gak apa-apa. Tak pek kelambimu net. Tanpa gak apa-apa Jawane rek. Tak pek sarungmu net. Aku gak apa-apa. Tak pek selopmu net. Aku tambah gak apa-apa. Jawane rek arek rek. Wong Ojo get-get. Tuwek remek ngeblak nang kene iku. aku coba balik nonton wae tamput iku. Tak gonceng bojomu net. Kapan? Lho. Oleh tak gak? Oleh tak gak? Wong gak kalong ae kok. Paling cuwil titik kok bawang ngono lho. Tak gonceng bojomu net. Aku gak apa-apa. Tak rangkul bojomu net. Aku gak apa-apa. Tak ambung bojomu net. Gak apa-apa. Nek tak keloni bojomu net. Kon tak pateni. Renge iku lho. Yo gak keren ngono, aku gak tau ngeloni kok keloni. Masih bojomu tak keloni muring-muring kan. Lha apa? Gak muring-muring. Gak. Hati-hati suwengi tak keloni ping 6. Lho. Cerongoan. Tapek blakonmu ci. Aku yo gak apa-apa. Tapek klambimu ci. Aku yo gak apa-apa. Tapek celanamu ci. Aku yo gak apa-apa. Tapek sepatumu ci. Aku tambah gak apa-apa. Durung. Tak goncet bojomu ci wan nesu. Aku yo gak apa-apa. Kok gak muring-muring. Tak rangkul bojomu ci. Aku tambah gak apa-apa. Sabar temen iki rek. Tak ambung bojomu ci wan nesu. Tambah iku tak jarno. Tak keloni bojomu ci muring-muring. Ya wis kono ndang entek-entekno. Entekno net. Iki kok ngentekno. Wah, nah aku ngentekno bojomu ya gak kontal. Lho, Oh, bojomu kaya kebon danu, ngono mana lek ndongkel. ndrodok kon niku. Ono wong kok Krungu swarane kendhiang. Dandut, dandut. Lho. Mas yo pe iso joget Krungu swarane kendhiang. Dandut, dandut. Krungu swarane gamelan. Buyar!
gak sudar kalau mangan Kaya ae. tabe yo sing tenggomu bongko kono. Waya kerja mangan. Wah iya. Yo enteng mari oleh saweran. Iya ya gak apa-apa wis pangan ngono tabe. Kendang cari kendang. Kendang matamu. Yo dewange tak mana kendang perintan lho. Krungu suarane kendang. Kendang cari. Krungu suarane bledek. Kon niku lha apa? Enggak ono apa-apa ngono lho. Kon apa kon gak modun? Ngono bledek. Apa kon gak modun? Bledek. Wah, asam urat iku matare iki. Biasane modun kok. Enggak ono apa-apa ngono lho. Krungu suarane kendang. Dut tuk kendang dut tuk kendang dut dadut dadut. Lho kana balonku ada 5 rupa-rupa warnanya merah kuning kelabu merah muda dan biru malah dosa balon hijau lo dhuwur lo lakon ngesot-ngesot lha opo? Lapo? Sikilmu linu temen tak gak modon iki. Asam urat wong sepele mang gak ngono lho. Mari ngeramik. Arek modone kok dianggang-anggang. Dukur. Krungu suarane kendang tuk kendang dut tuk kendang dut tuk kendang dut dadut. Krungu suarane kecele. Kecele. Krungu suarane kendang Tuk gendang dut tuk gendang dut tuk gendang dut dandut. krungu suara lha aja dibuntu. Krungu suarane entut. Apa? Kon mak dikek dhuwit sapa sih? Loh. Sopo lali aku? Loh. Pak Parmin. Pak iya lali aku cuma jenenge. Jenenge apa? Pak Parmen tak Parman sopo, Mang? Oh, Sopo? Bayan. Lali aku, Mang. Pak Bayan. Pak Bayan. Bayan. Heeh. Oh, Pak Bayan. Heeh. Nanti wong Bayan. Oh turu. Turu. Masih turu tak gugah ji. Loh. Mulai wonge wisan. Kon mak dikek piro ji? Mbok piro emang? 100. Dagelan janteng jalukan. Lho. Wong aku disawer. Iya, mek nyawer iku menemben kek dhewe aja arep. Lho, lha apa? Lho, kok iku ganteng dilono wong. Lho, lha apa dikek kok Kalau dilono kek dhewe 100 aku gak kok jaluk enak. oleh tutur-tutur iku lak wong sik lho sing ngidan kopian kok lho. Ndi wong? Mburine wong gawe kacamata. Kok lho. Gak, anjene jone itu gak tayo nek masalah duit modon. Net, masalah nekati rek. Lo kok diseret? Lo gak tayo temen. Hei, apa? Biasa dadi hansip. Iya hangsip penyele. Saiki dilereni. Loh, kono kemeruh. Iya, ngenteni sepatu. Gak, kalau bahasa sampai sepatu lho, Pak. Kon ngawur. Kamu dong ngawur ngono. Ya gak ngawur ngono, men. Oh, kok. Lho men apa sih? Jenenge. Oh, Camin, gak duduk.
Lan opo nang ngono? Ya wah. Ayo apa nyeret-nyeret. Ya kelumen kaya. Iya. Kalau iya ya kaya aji malu rek. Iya. Matur nuwun. Iya. Piro kok, Pak? 10.000 ya. Lho, 10. Piro? 100. Lah ya tambahan 10. Tahun iki. Dikene terus ngeramik rek. Iya. Matur nuwun. Sampeyan kaya duit 100 alhamdulillah. Ben oleh rezeki. Amin. Rezeki teko ndi ra ono? Lah dodol sapi yo. Pun masalah. Asilang. Neng Rika. Nang Sabuk ya Neng ya. Kono aja hancur-hancur tak pateni gitu lho. Dalem. Kone Pak Sukamin ya? Iya Pak Sukamin. Kon wis tuwek tak gawakno. Ah. Kon niku lalian. Tapi pancen duwe 1000 lho kali. Lingan. Wah, weh kon niku kon kaji bisuki. Kon lak diunggahi Pak Sukamin. Sukamen yo. Lek dikek dhuwit sih. Duwe 100. Dikek tak gawakno. Aja kon iki bisukan. Wah, duwe 100 ya. Menek lek tambah tuku keramik kula loro kesalahan. Aku takon. Takono. Abot ndi kon dijabut dhuwitmu ambek dijabut nyawamu? Ayo masalah lho iki. Nek arek enom sih aku nyadari, gak lalian, tapi wis tuwek padha tuweke. Wek iso elek. Ayo, Ji. abot ndi dijabut dhuwitmu ambek nyawamu? Men bali amen. Apa? Ya abot nyawa Gus. Abot nyawa? Ya ta. Nek abot nyawa ya wis kene. Abot nyawa iku. Tolong ambek Bagus kon. Ngono. Bener. Digawakno. Gus kon njaluk dhuwit iki 100 gawe apa Gus? Aku mben iku tuku sapi. Tuku sapi. Kene gawe tambahan suwon, Net. Oh iya, sapine bengah ya apa Gus? Mo. Nek ya gorene. Iki yang ngono tuwek kok goblok. Tuwas aku kaji goblok. Kon dhewe ya kaji lho. Lah ya padha goblok e. Iya, Rek. Lho. Gila. Kon gak usah wedi, biyen pakaian dinas saiki. Lah ya dilereni Gus nyentekno sepatu. Awas. Wonge nggo watu. Lambemu. Ya dikek kakak ngono. Iya. Terus ngono karepe. Sing penting sehat, Pak Din. Alhamdulillah. Iya. Pengabdian ke desa biyen sebagai hansip linmas. Masih saiki wis gak pakai dinas tetep menjaga keamanan desa. Iya. Memang kita jaga Gus. Jaga ya. Jaga Gus. Jaga apa? Jaga pemangan. Ceketek kakak. Suwon, Pak Min. Lho, iki lho. Bijaksana rek. Ya jamin duit kemang ilang. Ono terus ae. Sapa sing jowo? Karo wis. Baru lagi kena Joko. Pak Min iku lho ana kono. Ero nek dhuwit iku mah tak gawa terus tak balekno nang kon. Iga kakku men. Wes balik nang ngono. Wah, temene Hansip gak kena dibejuk bal lewat aku. Suwon. Matur suwun. Siap. Jangan rame-rame. Aja rame-rame. Aku tak boleh. Lampune. Aku ndoleki anakku 2 wulan gak boleh. Ono wis oleh mulih. Ya tarik bareng. Anakku 2 wulan gak boleh. Net, tak kandhani. Iya. Duwe anak zaman saiki sing ati-ati. Iya. Penculikan. Iya. Mari ngono disekap. Yo. Heeh. Bandung terjadi. Nah. 3 tahun disekap. Lah iya. Anakmu iku lanang apa wedok? Wedok. Apa maneh wedok? Lah iya. Wis metu jalune ta durung? Sekali metu iki ya ini. Kon niku ngomong kok. Dolekno Net. Bahaya. Iya. Tanggung jawab. Ya, Duwe anak wedok iku padha karo ancik-ancik pucuke ri. ngono.
Kak, aku gak tau mancuk peditiri kok. Lho, mancuk apa? Mancuk panggung. Ya. Ya. Ya wis dolekane wis. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Karo dhewe nek wis oleh. Gak ngono, Ji. Heeh. Iki penting masalah anak. Oh, iya. Anak, apa maneh anak wedok. Zaman Betul. saiki sing hati-hati lho ya. Iya, iya. Dengan adanya medsos, Medsos, media sosial. media sosial. Cepet gawe peristiwa. Virale gelis. Lo viral gelis. FYP. Ngono. Pemane rek wedok. Lah iya. Nek gak digoleki, engko ono ngene-ngene nih sapa tanggung jawab? Ya wong tuwa sih. Ya tapi wong tuane gak awas ngono ae. Lah iku apa? Mengko. Mulane yo apa? Ayo. Loh, banyake sapa ucul iki? Sepine sira gak ono wong balas ngene. Jaluk diculek. Katarak. Lho alah, iki mang wong ta. Oh, panasip iki apa panase nemen? Heeh. Lho, rambutnya sampai nayeng. Oh, nayang-nayang aja ngenyek sampean. Model blonde. Modele ku ngene rambut sampean warnane apa yo? Lho, Anu, apa? ireng putih. Lho, ireng putih. Nek putih ku tandane apa? Ya tuwek. Lah iya. Wong ngenyek rambutku. Lah kon wong tuwek kok aja ngenyek wong tuwek kon. Ayo. Ngenyek wong tuwek. Aku takon salah iku nek enom rasane ya apa? Sepet. Lah nek wis tuwek, Legi. mulane aja ngenyek wong tuwek. Enak, ere gak dikepruk aku biasa dikepruk Ya, Ngaplek iku. wedok aduh tak ciwel. Ciwel aja kurang ajar ta mbek wong wedok. Apa sih diciwel kuwi? Ngene ku sih. Lah iya diciwel. Ciwil iku lah ngene sih. Balesan. Lah ngene. Balesan. Ayo bales. Balesan ta. Ayo akeh kok. Harga diri. Balesan harga diri nih. Kene dicekel kene. Lho ya dicekel balik sih. Lho lah apa kon? Gak wani, Ji. Lha apa gak wani? Iki umpamane banjir ngono, Ji, banjir. Apa? Gak iso kelelep arek iki. Lho kok iso? Lho, pelampunge sakmono. Yo, tuwek kurang ajar. Ayo, tuwek kurang ajar. Masih Tuwek iku kurang masih ajar. tuwek kan manis. Jare sapa manis wong sampe gak tau adus ngono. Lho, tapi kan raup. Tapi lah gak sabunan. Lho, tapi kan bersih. Tapi lah utangan. Tapi kan nyaur. Tapi lah durung lunas. Tak cecil. Wong sampean utang bang mekar ngono. Lapor. Lapor wajib. Ayo, amankan manusia tuwek ini. Manusia tuwek ini. Aku gak lapor-lapor Pak Min. Terus kaitane ya apa? Loh, ayo. Bangsa sampean kosok. Kaitannya ya oh. Kosok Ayo, Nggih, Pak Min. Kaitannya ya apa? Kaitane arek iki ku mlaku ana kene. Aku ya gak kenal. Digudho, Pak, asli digudho. Iya Pak, iki lho kurang ajar. Mang digenek ngene-ngene, Pak. Wong iki lho. Ayo tuwek, Pak. Tuwek elek isut. Kon aja ngomong tuwek. Pak Min iki ya tuwek goblok. Iya. Enggak, Pak, iki tok. Ngene sih. Nggih. Wong kula. Mriki, Pak, cek Wong banter. papat. Tadi aku cek anu cek. Terus tak. Tuh. Oh, oke. Thank you. Pun nggih. Nggih. Seneng tenggokmu. Kok gak enak amangmu, Cak? Ayo mari nyeladu aku bareng kene abang-abang. Awak boyo. Timbangane sampean tuwek gak metu apa-apane. Awakmu jane kudu berterima kasih. Kepengin lho ta? Kepengin lho. Apa? Tuwek gak metu apa-apa. Kak. Ayo mel aku. Lho, Kare kepengin ro metuku. metu opo rek? Metu teko omah. Wong iki panggung kok omah. Yo. Sampeyan kate nang ndi? Yo yo kate jalan-jalan. Ijen. Lah sampean delok iki nek wae ta gak? Aja digandol ya, aja digandol. Ji, kon jek tas sunat lho, Ji. Kon iki jek tas sunat lho. Enom padha enom tuwek minggir. Gak payu. Ijen ah. Yo ijen ini lho. Ambek aku. Sampe awakmu. Iya. Mau karep. Tak tambah 100. Lho, Ala wong kurang ajar. kon satu digawe Pak Min. Kan lumayan rek. Ambek aku. Emah. Loh, gelem gak gelem tak paksa. Dolong maksa. Minggir. Si. Lha apa? Aja ngono karo cewek iku sing halus. Loh,
Dialus gak kena Ngenyek dikasar. kon karo Aji. Ya Ngenyek. Anake wong soge, Dik. Soge. Sapiro sogene? Masalah montore 5. Bener. Plastik. Loh, kok plastik sih, Gus? Tuku nduk tanggapan winginane kok. Ngono kok didodono. Ngenyek kon Motor iku. temen. Montor temen. Ngono. Ngono. Gayane kaya penyanyi. Oh, ya mesti ya. Gayane kaya artis. Iya. Tahu tampil nduk radio? Iya. Tahu? Tahu. Tampil nduk televisi? Ya tahu. Alah ngono ae sombong. Aji lho. Aku. Tampil gendi. Lho gelek disiano nduk corong masjid. Loh. Meneh bae kon, Gus. Aku jenuh bare. Cangkemmu. Loh, lari kondisi ya, Re. Cangkemmu ya akeh dagelan mati goblok. Lah makane lapo nyandak-nyandak. Kowe minggiro, tuwek iku mburi. Akeh dagelan mate kon ngomong. Lah matamu kono. Tak tambahi sego berkat mburi. Ayolah. Oh, duwe akeh. Kalau melok-melok lah opo sih? Kon iku tak ewangi. Ewangi apaan kok ngeblesno? Jancuk Lho. Iki lho kok ngono, kok mesti ngono sih? mesti dewangi iku mesti bangkel kok. Rene, Wong tuwek iki emosian goblok. nek emosian, darah tinggi kumat. Apa terus? Yo, Stroke. oh gak, seger waras. Stroke ngono. Gak, paling Ayo ngomong stroke ngono. stroke. Gak wedi. Lah apa? Aku stroke nang Indomaret tak ijolno oleh gelas loro. Ono kakekmu kuno ah. Lah iku Stroke Indomaret iku. lah ya stroke sing kertas sak ngene iki. Ono stroke ngene iku lho, gak iso obah. Eh, Gak iso obah. cangkemmu ji. Lho. Kok dijelasno kok cangkem-cangkem lho. Wes gak gelem aku. Lho, Ayo apa kok mbek rai blesek? lho. Ero akon, raimu iku mblesek kok. Gak apa-apa aku mblesek. Lah iki koyo sadel irunge. Iya, wingi dilungguhi wong wedok. Dilungguhi tek wong Iya. aku kok sadel. Aku yang meneng ae. Ya iya. Sadel dintuti. Ya pantes nek sampe dintuti. Ji, Apa sih? bokong-bokongane apik kan. Loh. Ya. Iku mane duwe anak ngono, Ji. Anake apik-apik, Ji. Kok sok ngarani ngono? Sapine wak ngaderi ku bokong-bokongane apik. Anak-anakane yo apik. Kok iso ngono iku lho padane sapi. Sakmono iku katoke ukuran piro, Ji? Takokno ngono sih. Wis tuwek kok kurang ajar sih, Cak. Jarine sampean niku gawe wedi stroke. Aku Ngomong takon. kok koyo ngono nek sampean stroke temen ya apa? Nah, gitu. Lho. Lah, lontong, lontong. Sing tengah kaya irunge Agus. Wis siol lah. Wis siol. Ya wis nek wis siol. Mulai dicegat lho. Oh kancaku kok. Wes gelem gak gelem? Lah lapo gak ngelem ambek rupamu. Wes ayo. Aku ngenteni pacarku aja kurang ajar. Gak ngono. Kok niku pendidikan lho ya. Lho apa terusan? Etika. Dihalus gak kena dikasar. Kasar nek kepingin halus ya gosok. Gak ngurus wis bah-bah ayo. Bojomu iki. Bojomu. Bojomu iki. Sanes, Pak. Bojomu iki. Sanes. Oh, sing sopan ambare wedok iku. Masalah. Bojomu, Cak. Duduk. Dadi iki cucuk bojomu. Tutu. Ayo, Gus. Gus. Aduh. Kayak bokonge kethek. Ya iki es melon. Es melon. Sepurane gel. Iki es melon. Iki gak gebakane banci manga iki. Arek iki apal meneh karo ngono iku. Senenganmu ngono. Gus. Kok niku ojo ngawur Sampean rek. niku kunci suwene sih. Wong janjian ket mang, gak teko-teko aku lho digodha mlesek iki lho. Iki arek Sampe besok. digodha sadel iki. Lah iya potongan wis lengkur ngono lho. Dadi iki pacarmu. Lah Iki iya. pacarku, Cak. Loh, ayo aja didelok penampilane, Cak. Ancene aku golek sing elek-elek ngene iki. Oh, nek kan sing arep anu. Masalah pacarmu iki. Iya. Kayak Bernard. Apa? Bernard gede tapi goblok. Iya wong aku njane kadane Upin-Ipin. Ngopo gede kok ngene gawe Loh, apa? gak apa-apa gede dukur lembangane awakmu cilik. Genderuwo ya gede dukur. Oh, gendangku dipadana gak mek genderuwo nek aku cilik wis
Ji. Emblesak ta aku. Uruken rek. Anggitmu kon ngilokno aku tuwek-tuwek ngono yo. Loro aku. Kok kok apa rek arek iki? Abah Agus yang terhormat. Loro niki mriki. Atiku kene. Mriki lho, Pak. Kaitan kene saking mangkele melorot ngono. Kok tak kandhani, Gus. Iki ku pacarku. Wis seneng aku ya seneng, iki ya seneng. Cuma ana penghalange. Oh, Cak. Wong tuane iki bapakne. Ambek mbok lak geweger ae sih. Sopo iki? Lho, Prida iki. Anake Jonet iki, Cak. Ya Allah, tapi kon iku anake Jonet ta. Ya nek ayu ngene iki wis pasti anake Jonet. Kon cilikamu gelek tak dusi, Nduk. Kon saiki njaluk didusi meneh. Ya, Kak. Lah nek saiki kok dusi apa kate gak ketok videone Gus kon. Bae kepengin tak dusi maneh. Hari iki. Dadi kon iku anake Jonet. Ya, wis sampe gak ndelok ta arek ayu ning ngene iki pasti anake Jonet. Niru makne. Niru Heeh. kan wedok. Niru Jonet ya bosok. Lah iya makane, tapi kan anake Jonet iki. Terus apa nek wis kon seneng? Mangkane aku iki njaluk tolong awakmu. Asale aku lak seneng wong tuaku karo wong tuane ku geger gak mau. Padahal omamu iku Ya dempet. wis ngene. Solusine Iya. bapakne iki ambek makmu lak gak akon. Iya takon. Ngene, carane salah siji dipateni. Kon seneng nek aku cekel polisi. Nek wis ngono iku aman, Gel. Oh, maksud Ya itu solusi iku, Cak. maksudku ku aja sampai terjadi sesuatu. Ngene. Ngono, Rek. Ayo nang omahku. Arek-arek diceluk. Oh, termasuk Jaluk ya apa solusine enake ya apa. Oh, iya, Nek wis iya. mari kok mulya. Berunding ngono, Cak. Berunding nang omahku. Oh iya, Pati apa-apa, Cak. Mukri karo Markasim Markasim. gak rundingan. Oke. Uger siji apa jare penuh? Ayo nang omahku. Nganu to lho ya. Heeh, ayo namanya Ayo, ayo. Aku biyen anu ta wong tuwa. Goblok.
esuk aku. Meneng-meneng kok ngincang-nginceng ae. Kate nyolong ah. Gimana wong wedok. Aku iki gak wedi ambek sapa-sapa. Aja kate nantang-nantang. Lanang gak apa-apa. Ketonggo dapurane. Betul lah. Arepku biyen iki. Kepengin domak dhewe. Nuju-nuju domak dhewe, duwe tangga kaya badhes. Sakjane ngono sing getun ya aku. Biyen nurut papa gak kaya ngene. Apa gedang? Digeno mambung gedhe gak gelem. Dada jejer polo. Dada oleh polo ya ngono dileh maneh ngumburi tole tangga kaya kiri. Mulane takoni rungokno, kupingmu rungokno. Tangga kanan kiri kabeh padha ngoceh, padha ngomong. Ana gedang ilang tung sapa sing nyolong ya anakmu. Ana pete ilang ya sing nyolong ya ndokemu. Ya gak maidon jane mbokne turune genthuk. Waduh, loh wedok lah antemane antom. Aja dumane mung wedok. Duh, kon itu wong wedok. Aja wani-wani karo wong lanang. Ayo kon nek tukaran ndok omah kene gak kurang sing misah. Kon niate wani karo aku. Ayo metu nang lapangan. Tarung sedina kaping 7. Ayo, tarung. Nek sing wedok kan gak wedi aku nang kon. Aku dhewe tangga kaya padha. Gak izin. Gak izin gak wae maju ame tangga. Wong gak wae mlayu-mlayu to. Nek gak wae aja maju ame tangga. Dilono wong. Lah ngono apa kok ame tangga-tangga? Gak lali anu tuti. Lah iya padha ae. Yo anak wedok nyambut gawene adoh. Luyan gak duwe wong tuwa wedok marang tuwa lanang gati. Bati. Wong arek wedok diumbar diajangi ombo. Ya iya. Jam esuk mulai sore. Nyambut gawe. Sore mulai jam gawe apa anakmu nyenuk? Nyenuk matamu. Berenan aku gak nyenuk goblok. Apa gak nyenuk? Ngondol. Bae. Tambah mbokne. Ayo. Bapak we bedah rumah iki. Ambate dukure sing gawe omah iki. Wah, polo kale gak nomor. Dukure sampe ewo. Dukur karo omahe polo e. Arek kok beren yo gak ta timbang anakmu. Kowe gak tau mole ana penjara terus. Delok aja lho sare polsek lho damean. Oh, ya gak kira ana ke penjara, nyambut gawe. Nyambut gawe apane merampok ah. Ngerampok kamu. Yang kayak ayo kamu ayo kesisan duwe tangga ya kaya ngene dicak rukun ya gak gelem kok gak bongko angin topang ambar kok dukure gawe ngene oh my god
cilik dibuyuk kebo. Loh. Wah didengkul e. Lu kali itu meledos itu. Gongor. Gak ngereken tangga, sepenting ngereken anak. Nyambut gawe yang mono yang mene, gak mulih, mbok ya eling nek duwe wong tuwa lanang. Ditinggal wong tuane wedok mati, gati karo wong tuwa lanang. Sembarang kalir mesti oleh-oleh. Gak anakmu. Loh, awakmu mandu. Mulai aku, Pak. Walah. Gegek teko. Begegek matamu. Ngenteni kendaraan lo, Pak, gak ono. Loh, kalau kendaraan Aku ngenteni bis, gak ono liwat. gak liwat. Marang ono ngenteni ojek ya gak ono. Kalau wong ojek nanti kon. Katene numpak kereta api ya gak ero model gendi. Loh, lah iya mari. Akhirnya aku nonot. Terus sapa? Nonot trek gandeng. Trek gandeng. Ya. Gak ngono kono menungso kok kawul. Lah ya apa Pak timbang gak tutuk emang? Oh iya ya gak apa-apa. Lah iku anak trek gandeng Pak liwat. Liwat. Iya ngono lah. Marang ono. Aku ketok wae kira. Iya iya. Aku langsung mencolok ngene, Pak. Yo kon mencandol trek. Iya. Gak menungso kok bajing loncat kan do. Lah ya apa Pak? Aku mencolok Iya. gemburi. Oh iya iya. Panteng aku Pak. Ojo nyonget to ta yo. Aku meneng Pak ijen-ijen gemburi. Iya. Lho dadak motor iku lho Pak langsung mandek. Laren. Laren minggir. Minggir, sret, iya, iya. Parkir. Aku diparani supir. Pak. Lho kok diparani? Iya. Lho kok diparani nyopir? Iya ngomongnya. Iya apa jadi ngomongnya? Do arek ayu. Iya. Apa sela kok gemburi? Ayo pindah nang ngarep ambek aku. Kon dipindah nang sopir. Aduh deh. Lho Pak, jenenge yo. Ya milih nang ngarep yo Pak yo. Saya yo tayong. Aku pindah Pak nang Nah. ngarep. Kae klonggo Iya. teplek. Iya. Lu. Iya iya. Kukuku Pak dielus. Loh, pupumu jelas-jelas. Jelas-jelas sopir. Olah aduh rek riye. Lho Pak. Waduh. Dadak ngomong ngene. Iya. Dok. Kan gelem tak nyang 2.000. Lho gelem macen aja. Kon dinyarong 1000. Iya. Kon gak gelem. Gak gelem. Ya goblok kon. Lho, Gelem mon, nek cocok gelangganan. apa sih Pak? Lah timbangan kok dinyarong 1000 sopir harus tanyang game. Loh. Macen bapak anake jane tadi nyang Lah iya 2.000. dinyarong 1000 goblok kok bapaknya gak tau menyang Ya kok. gak terima. Lah iya. Orang ngono ya aku gak gelem, Pak. Iya iya, baru ngono baru. Karena aku mulai kemarin ngliwati pasar, Teh. Iya. Aku eling lho. Iki ora ana buah senengane bapakku. Ngono. Iya eling ya bapaknya. Iya, jane to. Ada jone ta, Bu. Tak tukokno gedang sampean. Lho, bapak kok tukar gedang? Iya. Lah ngono bapak turune gendilang ah. Sampeyan rasane gedang, Teh. Iya, mulane gedang iku entek mangko. Iya, sampeyan tak tukokno gedang. Rang tondon. Bom, kon tau man gedang tundun-tundunan. Lah paling yo mangane mangan bedil anakmu. Tak tukokno rang tondon, Iya, Pak. iya, iya. Oh jenenge Frida ku anake Oh Jon. lah iya ya gati karo wong tuwa. Ya iya, Iya, tukokno. iki garong tondong iki rek. Lho bukane sik ta lah, Pak. Ngono. Rong tondong karo sopet. Lho tondone gek mburi. Oh, mburi iya cek awet to yo. Iya, lorone go kene. Iya, Nduk. Apa, Pak? Bapak kok olehno gedang. Ya. Mari man gedang kudu ana gandengane. Digandengi apa? Lho ya kopi. Wih, ngombe kopi. Lho ya iya ta. Kopi apa, Pak? Ah, ya nang ya ada kopi. Ya apa? Godhog banyu aja dicocok sandelang. Ya apa? Sumure genenono. Yo, lewat sumpah bapakmu jagorno. Cekono makal ngono. Agitmu aku PT hor cekono. Sampeyan niku iso ae. Ya. Kopi susu. Weh, susu dicampur apa, Pak? Campur merah. Iya, ke susu. Ya weh, campur. Campur uri, campur solar, goblok. Buane iki kok. Oh, bari sampe iki dikene kopi. Iya. Kopi susu ya, Pak ya? Ya, gawe nduk. Saiki ta? Gak, meneh-meneh mari yoyo. Oh, meneh-meneh ya. Yo saiki. Oh, saiki. Aja mari-mari. Yo kamare-mare ngono nari saiki kapan? Wong Jono iku sabar. Ya. Oh, ya marah-marah. Iya. Sing sah?
sabar. Lah, pinter. Coba tak kena kopi ya. Iya, Mama, pinter Mama. Mana? Oh, ya apa? Kopi. Kopi. Kopi susu. Kopi. Anak wedok gak gitu. Delon. Ono gedang. Wah, brebes mili tonggo. Delon nyelek itu. Main gedang cucu. Nanti jange kelencer delok tonggo. Lambi jutai selet, sarung diloro selet, gedang langsung dimplok. Loh kok. Pucuk. Ayune ayung gedang disepet kaya wong gerak. Pangan meneh ae. Wis. Wis mateng. Wis katutule susu wis. Eman-eman. Ya we pangan-pangan, we pangan. We enteno sakulit-kulite kok dikira. Goyang gedang itu kan wong kate Dut matamu ngono. Enteno kono sakulit-kulite ku. cepat. Arep yo. Mari dilono karep. Iya, Pak, kopinya sudah datang. Oh sudah datang yo iya. Susune gak ono, Pak. Lu gak ono susune. Iya, wedhuse gak metu susune. Wedhuse gak metu susune. Akhir bapaknya rewet wedhus. Ya akhirnya tak gak enak kopi Ya ireng. ora, bapaknya sama diperes susu wedhus. Lah sampeyan njaluk kopi susu. Yo. Lah iya. Yo. Susune gak metu. Yo gak metu ku Jadi ini kopi ireng. Ku tak tokne dhewe. Sampeyan kok ngono sih, Pak? Ngojo entarek. Iku kopine, Pak. Ya wis. Saiki sampeyan njaluk dimasak napa? Oh iya masakno aku botolno ya. Dimasak napa? Botolno rayap. Duh. Temen aku iki mari kita masak nang mburi. Iya iwak teri. Iwak teri. Doseng-oseng. Oseng. Kayak kecap. Kayak kecap. Kayak ono linet. Kayak ono teletong. Ya apa sih, Pak? Sambele. Sambel bajak. Baca. Iya, bajaknya karya baru enak kayak gelut bajak. Iya lah, sampeyan kegulungan kok. Biar-biar ngono Iya, ta. ada. Wes tak kena. Iya wis. Apa, Mang? Eh, Teri. teri. Sambel baca. Sambel bajak. Oke. Oh, iya. Kantung nyambel bajak. Arah. Paling kalau nyambel mimis bedil. Itu. Oh, ini barokah. Jana situ kocok. Wedang kopi bener kayak gula lah. Apa kopi tok yu? Itu tak kene kok. Dewe, gula dewe. Ono arek kok gak sok belas. Kayak kopi yo gak entos. Ya ampun iku. Aku tuh gak sore anak kayak kopi. Kopi. Emang orang nama apa ini? Anak tak dawa-dawa. Wah, dawa-dawa. Pisan. Delon to lho, jan polsek. Lah apa pasing nyambut gawe? Nyambut jaya apa diranti kok nyambut Oh, ya gawe. gak iso anakku. Sembarang dikene wong tuwa, sembarang dikene wong tuwa. Ah, perampok. Ganteng. Perampoke teko. Kok Aku sampe panglengan, kok ketemu kok sampe gede. ora gak gede ya apa yen ditumpo me banyu tok. Nggak tahu nyambut gawe nek wis enak. Nyambut gawe apa saya? Oh, aku nyambut gawe bayar aku wis gede kok. Loh, 7 juta sak wulan. 7 juta. Perampok ah. Oh, ya gak iso kalau anakku ngerampok, kok arek ganteng kok ten ngerampok. Wah, Juno. Ojo direk. Ojo namanya kates kok.
5 juta tak kekno Riko. 5 juta kek nombor. 2 juta kanggo aku. Gon, anakku jutaan. Jut. Nek anakmu paling yo kripik 1.500 duwe recehan. Apa-apa. 1.500 yo halal. Ngono. Aku yo gak lali senengan Riko. Oh, iya seneng aku. Rokok Suryo. Wong arane gak cocok karo Surya. Surya dikai sapa? Bapak Pantio. Yo kari mek loro. Ya sedoten kae mulu-mulu. Ojo kaya ngomong tonggo. Iya, Kak. Sing sabar. Tonggo ngono kembang dilem. Nek dikek dilem gak dikek digonem. Aku teko pun sarapan. Loh. Kok malah mami masak Wis masak nak. Aku mangkelan. Jangan asem, pecel tempe. Oh, jangan asem, pecilan tempe. Seneng aku itu. Yo. Tak sarapan sih ya. Yo. Untuk enak-enak Oh iya. Gimana kakek? Gak masak kade beras. Rokok Suryo. Nek bekasnya begenggek gak kena rokokan. Gak kena sih rek. Rokokan ku. Apa? Tolong. Gak apa-apa jalan tolong. Meneng tak ganti cari DP katut. Dikongkon ripin ngene iki. Muni Kamu ini apaan ya, Mbak? Ngonsol ngono. mate. Goblok. Eromu lah sayu. Oh, ero tak kenal pot nih. Enak. Ya iki jarane rokok enak. Rokok Suryo ale anakku. Oh, yang ini yang jenenge anak lanang. Pinter sembarang wong tuwa dolen nonton. Ate yo apa? Seger. Apa tuwa iki gak rokokan ndak ngelu. Jenenge anak lanang untuk Jawa nang wong tuwa. Acop. Ya ampun diwale nek brengos kena. Pahit. Ngarai watuk. Alah. Manuk blekok, manuk garis. Pak pala budara ngonderan. Kepengin rokok leles nemu dawa beneran. Gak urus. Di rokokan. Sembuarang giang-giang goyan. Urus diam. Kapan? Barang gak kaya arek wedok nganu cara wong tuwa. Dipeme wong tuwa kon ngidul yo ngidul. Kon ngulon yo ngulon. Yang ngene iki. Petik babon kata jago. Yo gak ngarang-ngarang. Ada boleh-boleh nak gak keteng ya. Yang ngono meneng kene ae. Frida! Ayo pulang. Di mana ke rumahmu? Ayo pulang. Jangan menjatuhkan papa ya. Ngacene anake gak keburu. Kabur apane? Lah anakku ya gak kira. Kabur apane yo kedel temen. Ya gak iso. Wong pimpenane Juwaria kok katene katut wedokan. Alah. Delokane.
Boger. Pulang. Lapor mbok. Lapa kan nek bedes. Kok aku iki lak wis gedhe sih. Apa riko gak kepingin gitu. Koyo tonggo ngene. Ya kepingin. Sopo sing gak kepingin? Kamu lakon pindah rabi yo. Sama kali itu. Nek gendong putung. Aku jane wis wayahe, cara wis gedhe wis dewasa, wis wayahe omah-omah. Yo. Kok timbangane golek doyo nek cocok. Loh. Katane golek sapa? Aja pacar nek tak ana nek Pak Lurah. Sing maju. Ariku sapi, Mbok. Ane baru nek rapi. Ya nek kalo. Sing ndi? Dadi dokter kok. Oh iya. Duk, Frida. Mati. Jamene kok manuk prenjak ngoceh ae ya. Wis jelas bapak dange ana tamu. Rungono. Bakal ana tamu engko bae bapak kedayoan. Siap-siap nduk ya. Siap ya apa, Pak? Pecok. Jeraji. Berang. Ngene daya mrene tak bacoke dengkule. Oke. Apa, Mbok? Kupinge mbok iki ono anak. Ya eje kupinge melari kok gagen. Kelondono, wong nek gendone metu kesabaran iki, Mbok. Mong, Tendangane aku galare ku tak pilih mati lho, Mbok. aja ngono. Iku Sak kurang wong wedok-wedok katene mati-mati ae. aku liyane iku yo, Mbok. Gak gelem. Gak gelem. Lah aku lho wedi. Kelondono. Wah, sabar wong iki, Mbok. Tapi nek kok gak gelem doyo gak gelem wong iki. Iki kok bot aku apa anu Jenenge anak yo abot. Lah terus aku ngomong yo apa? koyo wong mendayo ngono iku lho, Mbok. Ngomong terus kane-kane kelawan anak. Ngono ah. Bungatno ae yo. Yo. Assalamualaikum, Mbak Jonet. Waalaikumsalam. Geng. Masih keprok ngono. Gak apa-apa iki jane wis watake, Mbok. Ngomongno. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sampeyan moro nang omah kate nantang aku ta? Ngejak gelut ta? Enggak. Nang karep peno. Kene lho, Cak Jonet. Jenenge aku iki wong tua ditangisi anak. Lah anakku iku njaluk rabi ngarepno anak peno. Oh, dadi karepen ning mrene iki mang kate ngarepno anakku. Mulane peno yo. Gini, Bu gini tak kandhan yo. Ini, Mbok. Ini, Mbok. Gini. Mulane peno urip ana nggone kampung. Ayo sing rukun karo tangga digodhog ya disangga. Ana paribasane ana awak peno lara. Dulur rada dadi wong liya, tangga iki dadi dulur. Mulane mbek tangga ayo sing akor, ayo sing rukun. Wong menawa ana apa-apa iki mesti butuh tangga. Ya Cak